Tobat gene wis ngelirik. Wis ngelirik iki diteruske ya ora apa-apa kok dadak. Mulu masane kaya diteruske. Arep nyawang nggon apa monggo kula atur nyawang. Wah. Tobat. Gegarane mboten sanget nika ngaten menika mangke bengok-bengok ora malah konangan to. Nang sak menika mboten isin. Ora isin. Nggih. Aduh ana lalere iki. Nggih mboten kala-kala. Monggo to kula aturi nyepeng wonten pundi nggih mawon menika sampun gadhahan paduka. Trembilung kang sarawita Togok wonten dawuh bilong wonten timbalan Gusti Ayu ora kaya padha ingkang mbok critakake kok kabeh mau ora padha mboten padha perkawis napa kula tak takon kowe ngandhakake nalika semono aku pengen njaluk utawa kepengin nyuwun ngambil pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Ing satemene ping kinarya pawadan. Satemene aku diutus dening Kanjeng Prabu Pracona Dewa. Supaya nyuwun ngambil pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada, wigatine mong bakal malesku dituwuh lara wirang. Nggih. Kanthi aku etok-etok negara Kotawan Pegebluk. Jarining Ratu Ngamarta kuwi ratu ingkang berbudi balaksana. Jebul tinemune bener kok. Bener pripun? Pustaka Jamus Lima Sada diwenehke karo aku to, Gok. Kagiat risang kapirang urirangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Kok aneh ya, Lung? Ora aneh. Merga Gusti Ayu Pracona Dewi kuwi le utawa le sowan kuwi pas piye? Pas dianakake Pasewakan Agung. Heeh. Mula sinuwun Prabu Darma Kusuma ora bakal nyelaki kalawan mawa kang dadi pambeganing Nata Ngamarta. Lah iya. Nata Ngamarta kuwi nalindra ingkang berbudi bawaleksana apa sing disuwun kinarya sarana waluyaning wong kang urip ning jagat mesti bakal diparingake kok. Lah iya. Mula Gustimu Prabu Praconawati tumuli nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada ora lumantar sapa-sapa nanging langsung marang Gustimu Prabu Puntadewa mula ora nenek diparingake. Nanging Togok sadurunge Sinuwun Prabu Puntadewa maringake pustaka Jamus Lima Sada marang aku akeh para nalindra, akeh para satria ingkang padha mambengi. Kabeh padha wedi marang panjenengan Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Tumuli sawise aku nampa pustaka Jamus Lima Sada, agahan aku klepat mlayu saka ing Datulaya. Wigatine aja nganti dioyak-oyak dening wong-wong sing ora sarujuk yen pustaka Jamus Lima Sada tak gawa marang negara ing Mantaka, Gok. Nek ngoten saking daratul kula saniki mboten sah kesuwen enggal kundur mawon wonten negari Mantaka. Mengke nek nganti wonten sing bujung karo sampeyan, sing ngoyak karo sampeyan, malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Awi kondur mawon. Mboten sekesuwen ning negara Ngamarta ndak malah mengke pustaka Jamus Lima Sada ora iso bali teng negara Mantaka. Mboten iso mangsuhanke ingkang Raka Prabu Pracona Dewa. Kondur sak menika kemawon Gusti Ayu Togo, ya mlaku bali karo aku bareng saiki kok. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya runanggana magawe gelari rawang-wang
Prajonawati. Tobat menika sinten? Aku Arjuna. Apa sira Dewi Prajonawati wis lali marang aku? Nalika pitepungan ana ing jroning Datulaya. Lho, ngandel ora. Wis disusul Raden Janaka. Wah, wis cetha bertekuk lutut iki, Kang. Bertekuk lutut piye? Wis ta deleken. Wong wedok ngendi wis sing ora pasrah bongkoan karo Raden Janaka. Iki ya uga Dewi Prajonawati iki mesti ming jatuh dalam pelukan Raden Arjuna. Mbok menawa. Nuwun sewu Raden, rawuh niki badhe menapa? Aku ming bakal ngoyak marang Dewi Prajonawati. Wigatosipun ingkang saperlu aku nyuwun bali pustaka Jambus miyang Jimat Lima Sada. Kenging menapa paduka nyuwun wangsul pustaka Jambus Jimat Lima Sada? Nadyan Koko Prabu maringake nanging Janaka ora bakal maringake. Mula kang sangka kuwi mbok balekke apa ora? Yen ora mbok balekke aja takon dosa Janaka mentala karo Dewi Prajonawati. Nadyan kowe wong wadon nang aku ora wegah bakal nyirnake marang kowe Dewi Prajonawati. Tobat nyuwun pangapunten. Gandeng sinuwun ngawarta sampun maringaken pusaka menika dhateng kula. Sinten kemawon ing badhe mundhut wangsul mboten saged tetep kula badhe kekahi. Apa kowe ora wedi karo Janaka? Nyuwun pangapunten, nadyan kula menika wanudya. Ning kula menika nggadahi kaprawiran. Mengsah sinten kemawon kula mboten badhe ajre. Prajonawati, wonten dawuh. Tak eman pisan jiki kuwi aja dadak netangi marang kamurkaning Janaka. Mbok wenehake apa ora? Ora mbok wenehake sepira kekuwataning wong wadon bebasan keribetan nyamping kepanjangan rikma. Kowe tak arangket dadi pesakitan ana negara Ngamarta. Tobat. Nek panjenengan saged ngrangket kula monggo kula aturi ngrangket. Ning nadyan to tekaning pati kula mboten badhe ngonturaken pustaka Jambus Lima Sada menika badhe kula boyong wonten negari Mantaka Raden Janaka. Wangkot wangkal atimu ora kena dikrenah sarana becik. Yen ngono Janaka ora bakal ngeman karo Prajonawati. Mangsa kala iki tak sirnake kowe marang kamahiraning Bathara Yama Dipati Prajonawati. Mulat para Sang Arjuna semono kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsa. Kocap kacarita nalika semanten wis datan saged endha Dewi Prajonawati lamun ta lumajar tartemtu kabujung dening Raden Janaka mila sigra angempakaken aji pengasihan Semar Mesem miwah asmara ndana asmara tantra den watek dening Sang Dewi Prajonawati nalika semanten mulat Sang Arjuna saya dangu nyawang Sang Prajonawati kaya kapandhuk bidaring katresnan tumuli nglumpruk tanpa daya wonten ngajenganipun Sang Dewi Prajonawati nenggih Sang Arjuna wau. Prajonawati sepira kuluputane Janaka aku nyuwun pangapura ndak jabel nggonku bakal njaluk pustaka Jambus Lima Sada malah dina samengko tumuli tuwuh rasa tresna jroning atine Arjuna. Prajonawati ora usah dadak digagas perkara pustaka Jambus Lima Sada. Ayu wong ayu ndak emban ndak pondhong prapteng kasatyan Madukara. Yen ana dukaning Kanjeng Koko Prabu Puntadewa kuwi ingkang bakal tanggung jawab. Yen ana sapa wae ingkang bakal njaluk pustaka Jambus Lima Sada, aku ingkang tanggung jawab Prajonawati. Lho, kok malah kuwalik? Sing kepencut dudu Dewi Prajonawati kok malah sing mogok-mogok ning ngarepe Dewi Prajonawati Ndara Janaka, Gustimu Janaka. Lah ya kuwi. Ya mbok menawa kalah empan aji-ajine kok, Gop. Lah iya. Tobat.
Menapa ing paduka ngendikaken punika menapa saestu Raden? Iya, lahir batin bumi langit dadi paseksing. Lajeng ngersanipun paduka sira bakal ndak pundhut garwa. Ngendikanipun Raden Janaka menika garwanipun kathah. Mboko siji bakal tak pegati kabeh. Liyane ora ana ingkang sumandhing marang Janaka kejaba mung Dewi Pracanawati. Yen perlu Sembadra bakal tak ulihake marang negara Mandura utawa negara Ndarawati. Waton Dewi Pracanawati sumandhing kelawan Raden Janaka. Tobat. Matur sembah nuwun Raden, matur sembah nuwun. Menawi mekaten monggo kula aturi anampi dhateng astanipun ingkang rayipun Dewi Pracanawati. Ucap kacarituk. Matek aji lebur sekethi Sang Dewi Pracanawati. Asta den nulungake den gegem dening Sang Arjuna Ndrodok salirane. Dawah plak kapidara sirna margalayu nenggih Raden Janaka wau. Kresna, ya kene Janaka iki. Lah kok dadi ngloso ning alon-alon negara Ngamarta, ora eling Purwadasena. Arjuna kena ngapa ya iki? Janaka Siadi kena ngapa? Wah, jlambrong kena ngapa? Kowe nututi Pracanawati. Lah kok malah kowe nang kene ora duwe daya gletak kaya ngono. Lho, Kresna, kembang cangkok Wijayamulya. Ungkulana Janaka aja nganti tekan ing mati Prabu. Ayo Yayi. Tak boyong marang negara Ngamarta ya kasadyan Madukara. Siadi melu karo pun Kakang perkara pustaka Jamus Kelima Sada. Mengko gampang. Oh, lah konangan saiki. Barang waras kok nubruk sikil kok ora ngerti wulune sikil ki akeh apa ora. Janaka, Pracanawati. Janaka, aku dudu Pracanawati ora to gawe sawangen. Koko Prabu. Ya, kowe kena ngopo? Nedya ngrembut pustaka Jamus Kelima Sada nanging Pracanawati ndawahaken daya kemandhen. Wekasan kula Kantaka. Kowe arep ngrebut apa arep seneng? Aku tak takon. Ngrebut. Ngrebut apa seneng? Ngrebut. Seneng apa ngrebut? Seneng. Agene mung diwalike kok kowe kalah. Inggih nyuwun pangapunten. Wah, satriya nek malik tingali ya kaya ngono kuwi. Kowe niat arep ngrebut barang weruh. Wujude Pracanawati tumuli ngalih ideping tekadmu Janaka. Wah. Mula rusak ing satriya mergo kena kegodha gebyaring wentis kuning kaya kowe kuwi. Nadyan kowe dadi lelanging jagat lan juring bawana. Nadyan kowe dadi unusaning titah nang yen gampang kegodha kaya ngono kuwi. Ora ana gunane kowe duwe pangkat lelanging jagat. Arjuna nglonten paring adhawu. Sesuk menenek diparingi kewajiban kuwi aja mangrutingal, Koko Prabu. Estunipun kula mboten mangrutingal. Lho, lah sebabe ketingalipun Pracanawati ngagem jaya kawijayan. Wujudipun pengasihan ketitik sekawit kula badhe ngrebat pustaka Jamus Kelima Sada. Tumuli sareng piyambakipun ngembakaken jaya kawijayan. Paningal kula bawur ingkang wonten namung raos tresna. Wah, kepareng maros maning jajalanan. Mula sing tetek tanggon rasamu Janaka. Aja gampang kepilut marang wujuding wanita. Ngono. Yen kowe arep kowe digdaya arep kowe sekti, nek kowe gampang kepilut marang wanita, kaya ngono kuwi gampang nggonmu tetel kasatriyanmu. Nggih.
Inggih Koko Prabu. Wis kersa melu-melu. Kula oyake Pracanawati rasa to oyak. Karo kowe kok mati meneh. Mergo kowe gampang kepilut. Lajeng sinten sing badhe mbujung Pracanawati? Aku. Aku iki wong galak. Aku iki wong dosa. Aku iki wong kau. Aku ora tau nyawang lanang apa wedok. Nek pancen luput tumraping negara, mesti bakal tak patrapi pidana. Yen perlu aku yang nindakake pidana. Pracanawati tak irise gurune nganggo nenggala. Kira-kira mati mboten? Mati. Wah, kumeng kepencut. Janaka kepencut kaya kepencut. Werkudara, apa? Aja tak anggap aku padha karo Janaka. Aku nek kepencut karo wong wedok biyen-biyen bojoku ora mung siji. Ning nyatane aku setya karo Irwati. Wis nek wong wedok percaya karo pun Kakang, ora ana sing nggogroke atine pun Kakang. Kula tampanipun kados pundi Koko Prabu? Mboten kula kok gumun sampeyan iso ngalahke Raden Janaka niku. Monggo sajeg jumlek ku dadi Panakawan. Raden Janaka niku angel dikalahke. Togok nun. Raden Janaka tak tamani Jaya Kawijayan Aji Pengasihan dheweke malih tinggal tumuli nglumpuk ning ngarep aku. Sawise nglumpuk ning ngarep aku tumuli tak tamani Aji ya kuwi lebur sekethi. Mula Raden Janaka tekaning pati go. Lung lho lho. Nglelengi ra jamak-jamak. Wong wadon kok aji-ajine akeh banget. Mang tamani napa? Lebur sekethi. Raden Janaka kok saged seda niku merga saka wong wedok. Lah iya, wong satriya pengpengan kok matine mung karo wong wedok. Sapa sing bakal cedhak aku bakal tak tamani aji lebur sekethi kok. Nggih, ngene ngatos-atos. Wis rasa semelah. Nadar aku dioyak wadyabala pirang-pirang. Ketikban Jaya Pengasihanku mesti padha nglumpruk ning pangkoning Dewi Pracanawati. Hei, Pracanawati, mandeg aja mlayu kowe. Wong wadon adan kowe sekti ngawi Banyakrawati. Sekti kalintang jaya ning perang ning ora bakal iso malih paningali Baladewa. Ayo kake. Empakno pengasihanmu. Tok balekke ora? Pustaka Jamus Mang Jimat Losodo. Ora tok balekke aja nglakon dosa. Epek-epek kuwi metu nenggala tak iris gulumu kowe mudar ning kene. Lunga yo, Kak. Yo. Lah ngopo? Nek iki etoke kok ganas to iki. Tobat mendan. Lah sinten kula nyuwun prisa. Lah nomoripun gantuk hubumu. Aku nata Mandura Prabu Baladewa kadange Werda Yayi Dwarawati. Kadange Werda, kadang-kadang para Pandhawa. Ngerti ora kowe? Prabu Baladewa. Yo. Yo lho yo. Yo. Ndak malah kena nenggala modar awake dhewe. Prabu Baladewa. Tobat. Prabu Baladewa. Iya. Mboten kinten babar pisan bilih Prabu Baladewa menika setunggiling Indra ingkang gagah pideksa kudhek wok Simbarjo. Bel gajes. Kowe ngerayu karo aku kowe. Kowe ngempake Jaya Kawijayan karo Baladewa. Aku ora tawani Aji Pengasihan supaya aku nglumpur ning ngarepmu. Ora iso. Aku ora bakal kena Aji Pengasihanmu. Baladewa ki wong resik, Baladewa ki wong suci. Ora kaya Janaka. Tobat inggih kula pitados. Kersanipun tindak mriki badhe menapa? Jaluk Pustaka Jamus Limasada. Tobat. Menapa Gusti kula sinuwun Prabu Baladewa menika mboten mesaken dhateng para kawula. Mboten mesaken dhateng kawula negari Ngemahe Mantaka. Tobat panjenengan menika mesaken dhateng para kawula. Ingkang pendak dinten sami pejah kasulayah wonten negari Ngemahe Mantaka diwaji sesembahan kula mugi pareng wonten ing galih paring ngampil wujud ing Pustaka Jamus Limasada. Ora iso. Towene iki apa ora? Inggih, kula nyuwun pangapunten mbok iki paring kawelasan dhateng Radharana.
Ora cedak-cedak kowe arep pamer gejlekmu ya. Arep pamer gejlekmu. Kowe ndeprok ning ngarep aku terus aku men nyawang medun, ngono to. Men merokanan aku. Aku ora bakal kikut. Aku ora bakal kikut. Aku ora bakal iso mandi mbok ana ki. Tobat teman panjenengan ketahipun mboten mentolo kados mekaten menika lho Diwaji. Tangan iki ora ngene. Panjenengan ratri mesaken dhateng kula. Panjenengan ratri mesaken astane. Nuwun sewu lho. Menawi kula wangsul mboten beto, Pustaka Jawas Lima Sada Kakang Prabu Pracana Dewa samangke tentu duka. Menawi duka kula dipun pejahi lajeng mus pranginipun kula gesah wonten ing Madyapada. Trimani kula dipun pejahi mbok menawa wonten sesulehipun. Sesulehe karo iki. Sesulehe piye? Trimani pun kula mangke dipun pejahi. Kula ngaturaken wujudipun Pustaka Jawas Lima Sada dhateng Sri Prabu Pracana Dewa tumunten kula wangsul mriki menawi kula badhe kaboyong wonten negari Mandura kula mboten badhe sirah. Maklud su menawi kedah dipun lintoni Pracanawati kula sagah ngladosi Prabu Baladewa. Ora. Aku ora bakal kikut. Kowe muni kaya ngono kuwi ming lamis. Aku ora bakal kikut. Menika saestu Gusti bumi langit tangkep. Aku ora bakal kikut. Menika saestu bumi langit tangkep tenane. Patobat. Estu lahir batin. Gusti nggonmu ngaturake jiwa ragamu marang aku mau lahir batin. Inggih lahir batos. Lahir batin tenan. Inggih lahir batos. Radarana. Radarana. Dos pundi? Radarana. Wis kene. Inggih. Nek pancen ijolane kaya ngono kuwi aku mung kari manut. Lha manut kados pundi? Kowe mau kondo piye? Kowe mau kondo piye? Aja lamis lho, aja lamis. Tiwas aku kaya ngene iki kok mung lamis. Mboten saestu. Kowe balekke Pustaka Jawas Lima Sada ning negara iki Mandaka, Pustaka Jawas Lima Sada paringke karo kadangmu tuwa. Inggih. Terus kowe rene. Inggih. Terus kowe anu apa jenenge? Kowe melu aku. Menawi kersa kula nderek. Aduh. Anu apa? Kuwi tenan apa piye? Estu tobat. Nek pancen tenan aku yo ora bakal iso nolak. Tobat gene ya ora iso nolak mau dadak muring-muring. Mau ora ning kono. Nek nganti aku ora bengok-bengok muring-muring aku dikira aku wis sagung muni Baladewa ki wong tanggon ora bakal kena pengasihan. Aku wis muni kaya ngono nek nganti tekan kene iki aku kalah karo kowe, aku gandrung karo kowe rak ya isin. Inggih. Nang sakmenika mboten isin. Ora isin. Inggih. Aduh ana laler iki. Inggih mboten apa-apa. Monggo to kula aturi nyepeng wonten pundi kemawon menika sampun gadhahan paduka. Isuk bali sik. Kira-kira pirang dina bali muska kene? Inggih. Kula nuwun sewu namung sekedap wangsul lajeng mriki. Yo nganggo ndruk sisan. Oh inggih. Ora samacak Jawa ngono iki. Inggih ngesaken. Men ora ketara yen kowe iki Pracanawati. Oh inggih ngesaken dawuh. Radarana sithik. Inggih. Kresna iki ngetuke terus ya. Gegarane mboten sanget nika ngaten menika mangke bengok-bengok ora malah konangan to. Jan. Elok tenan. Ndelok astamu. Inggih menika.
Wah, jan tangan kok lumer kaya santen. Aluse ora jamak kaya ngene. Tangane Erawati wae kalah. Tangane Erawati kan mblegak-mblegak ra karuan. Sapule buka lontre iki malah ngumbahi saben dina tangane mblegak-mblegak ora karu-karuan. Ucap kacarita. Cinepeng astaning Sang Dewi Pracanawati sigra ngempakaken aji lebur sekedhik. Bengok sura Sang Baladewa nalika semanten pejah kasulayah Sang Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku yapal karo Koko Prabu Mandura ki apal Werkudara. Wah, aku weruh. Tak tonton saka kadohan. Saya adoh, doting glenik. Jarine ratu tangguh tanggon. Ratu ora gampang kena godha, ratu ora gampang kena pengasihan. Wah, cangkeme. Aja ngono wong iki dulurmu tuwa. Ya men, jengkel aku. Randek punor. Kaya ngono kok senengane ngunek-unekke adine lanang Koko Prabu. Piye Janaka dipun gesangaken? Kula badhe sumurup kados pundi kawontenanipun Koko Prabu Mandura. Iya Janaka, tak ungkulane sekaro Jaya Kusuma dimen waluya nerma temah jati jati temah mulya. Aja mlayu, gelandang nenggala. Pracanawati. Koko Prabu. Piye? Lenggah sik. Arep koyak mungsuh, ora usah doyak. Aku ki arep koyak mungsuh, ora usah doyak lungguh ora lungguh tak jeblokke kowe. Ya. Ngopo Kresna? Pancen Nata Mandura ki nata sing tangguh tanggon. Ora bakal iso kena jaya kawijayan pengasihan. Nata Mandura ki ora bakal kena nggodha. Kene ya padha wae. Terus pundi rak malah diece karo adine lanang to? Wah, edian pancen yo mandi pengasihane. Wah, ora perkara le mandi pengasihane. Ning perkara kowe sing ora iso meper marang mubal babaling karepson. Lho nyatane wis tak kuat-kuatke kok meso. Saya suwe, saya luluh atiku Werkudara. Wah, carane piye? Aja dingetke raine. Haji pengasihan ki metu saka mata. Matane aja dimatke. Apa-apane aja disawang kanthi cara mengkono. Ora bakal kena godha. Wah, wit gedang awuh pakel. Apa omong gampang lakoni angel? Sawangen aku sing iso ngejur-jur awake Pracanawati.
Rajanawati. Kula wonten dawuh Raden, menika Raden Warakudara. Iya. Badhe menapa? Jaluk pustaka Jamus Klimasada. Tobat apa tuman lho, jagongan kok ora nyawang ki lho ya jenenge ora penak. Wah. Panjenengan menika dos pundi to Raden? Kersanipun badhe menapa? Jaluk pustaka Jamus Klimasada. Ayo nembung sing apik-apik, nyawang sing becik. Menapa ngaten menika sipatipun satriya Ngamarta, mboten purun nyawang dhateng kula. Tobat. Wong sak jagat iki pengen nyawang karo Pracanawati lah kok. Eman temen Raden Werkudara moh nyawang pasuryaning Pracanawati ki apa rupaku elek banget napa piye? Tobat menika dos pundi to? Mbaya nyawang Raden, mangke pusaka kula caosaken ning nyawang. Wah. Tobat gene wis ngelirik. Wis ngelirik iki diteruske ya ora apa-apa kok dadak. Ngono masane kaya diteruske. Arep nyawang nggon apa monggo kula atur nyawang. Wah. Tobat. Terus pundi Raden? Rajanawati. Wonten dawuh. Aku arep tekan kene njaluk pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Lho aduh arep kok ndangak kaya ngono lho. Ora iki mboten prayogi to? Ayo, weneno. Tobat. Menapa ingin dipun caosaken menapa? Ingin dipun caosaken menapa? Ayo. Awal kana apa kaya? Ngendikanipun boten cetha. Dipun maringaken menapa Raden? Dipun caosaken menapa? Wah, pustaka Jamus Klimasada. Napa? Pustaka Jamus Klimasada. Kok sakmenika badhe nyuwun prisa? Oh. Pustaka kaliyan kula milih pundi? Raden. Pustaka Jamus Klimasada kaliyan kula milih pundi? Pustaka Jamus Klimasada ora iso dikapa-kapake. Sani minggu buntel. Nek kowe ora iso dikawal-kawal. Ngatek ya iso. Ora terima maring dawuh sing cetha to nek dawuh niku sing cetha ora namine dhewe kan niku sing cetha milih kula menapa Pustaka Jamus Klimasada. Milih kula menapa Jamus Klimasada. Wah, milih kowe. Lah rak ngaten Mbak Tobat. Mboten kinten babar pisan menika nadyan brewoke jenggote akeh maning baguse jamak-jamak. Menawi dipun sama menika kaya sanggiwang rembulan pasuryane piyo mencorong. Terus menapa greng-greng? Mau bareng ngombe ndok bebek. Kersanipun kados pundi Raden? Ginrayang ngaji lebur seketi Sang Werkudara. Mati dening aku wae. Tangi Werkudara. Aja disawang raine. Aja disawang pasuryane. Ora bakal tumawa marang Werkudara. Aduh yo. Kuwi ngopo e? Wah, ngece kowe. Wong iki aku wis ngomong ki to. Wit gedang awo pakel, omong gampang lakoni angel. Piye? Wah, pancen edian. Wong wedok kok iso kaya ngono. Kaya ngono piye Werkudara? Ora apa-apa. Kaya ngono piye aku tak takon. Kaya ngono piye? Kaya ngono. Wah, ana daya sing marai aku kudu nyawang. Lah kuwi jenenge atimu durung tangguh. Atimu durung tanggon.
Ojo disawang. Ojo disawang matane. Matamu. Ngece. Ora bakal ana paripurna. Wah, Arjuna, wonten paring adawu. Sing iso ngalahke ming kowe. Nggih. Kowe iki wong lanang tenan. Selagine kadangmu kabeh wae kalah, mula kowe entuk kanugrahan sesebutan lananging jagat. Kowe Prabu Kasinggihan. Lah yen nganti pengasihane Perconawati iso menang karo pengasihane Janaka kuwi apa Janaka kuwi dudu lananging jagat. Widodari wae nglumpruk ning pangkonmu. Widodari wae akeh sing wis kasembadan mbok garwa. Lah kok mung kalah karo wanita tanah sabrang, lah mbok yo dimakke aji-ajimu kuwi Janaka. Wah, kelepat tanpa taliwara. Wis tambah duluripe meneh. Kok tambah duluripe meneh piye? Janaka nek tok dawuhi kaya ngono kae senenge ra jamak-jamak. Lan ora ana sing iso ngalahke Janaka yen bab pengasihan. Wis tontonan dilo meneh wong wadon kaya wis runtung reruntungan karo Janaka. Werkudara. Nggih. Sing wigati pustaka Jamus Lima Sada aja nganti ilang. Yo. Perkara Praconawati mung arep dadi apa, kuwi kewajibane Janaka. Butuhe rak kelakon penjangkamu ngrebut pustaka Jamus Lima Sada to. Yo. Wis ngono wae ora usah dadakake kan gunem. Wah, yo. Yen aku ora perkara kuwi, ning kowe sing duweni perkara. Adimu wedok dimaru meneh. Ora apa-apa wis ben. Wis ora apa-apa nyatane Sembadra ya atine ya kuat kukuh bakuh kaya ngono. Kresna, Wonten paringan. ayo ditonton. Kaya ngapa Janaka ning nelokake Dewi Praconawati. Ayo. Raden Janaka. Nggih, Gusti Ayu. Bat-bat. Kaya menapa panjenengan tumuli ngginakaken tata krama kaliyan kula? Panjenengan menika kadang Nalindra. Tur dasaripun Nalindra tlatah sabrang. Mila ajrih dedusan menawi kula ngantos boten nggadahi tata krami lan Gusti Ayu Dewi Praconawati. Bat-bat. Ing atasipun putri Sulistya ing warni. Bebasan jagat menika tanpa timbang. Teka kula wantun nungkak krama kaliyan panjenengan. Lajeng Janaka menika sanes mujudaken satriya. Sinenggu kula menika jejering satriya ingkang boten gadhahi tata krami mila Gusti Ayu. Dinten sakmangke kepareng boten kepareng kula badhe munjuk atur dhateng ngersanipun Gusti Ayu Dewi Praconawati. Gandeng panjenengan sampun kepareng idra pustaka Jamus Nyang Jimat kelima sada. Duh Gusti Ayu. Sesembanipun para kakung kepareng sakmangke maringaken pustaka Jamus Nyang Jimat kelima sada dhateng ing abdipun Arjuna. Kula badhe nampi kanthi lega-legawaning manah kula. Malah sakmangke mboten namung pustaka Jimas kelima sada. Nadyan paduka Gusti Ayu sakmangke keparenga kula dherekaken prapta wonten ing kasatyan Madukara kinarya pepasrek ning taman negaring Madukara inggih kasatyan ing Madukara sareng kaliyan sekar-sekar ingkang sampun ambabararum ing mapan wonten ing kasatyan Madukara Gusti Ayu. Nuwun sewu Raden, persasat kadidi nyocok ing Badra Lungit manah kula.
Utawi pangandika Paduka Raden tumuli wonten raos mulung sabeting manah kula menawi pustaka Jamus Lima Soto menika kula biyong wonten negari Gempe Mantaka. Kados pundi lampanipun para kawula negari Ngamarta ing kecalan pustaka Jamus Minang Jimat Lima Soto. Monggo Raden kula aturi nampi pusaka. Namung sampun ngantos namung pusaka kewala nadyan jiwa raga kula aturaken jeng andika Raden Janaka Raden. Werkudara. Piye? Sawangan lho kae. Ora nganti jam-jaman Praconawati wis digandeng karo adimu lanang. Wah, edian tenan kok Janaka iki. Wah, apa ya kae? Sing marai kaya ngono arep njaluk aku. Wah. Arep tunggu ngopo? Ora tak ngopo-ngopo. Ora aleman iki wis tuwek. Kuwi ngopo ngono ngantemi wae ora. Kowe iki ya kalah karo Praconawati, aku ya kalah kok dadak ece-ecenan. Aing saestu Raden panjenengan nampi kaliyan kula. Tak tampa aja kuwatir. Kula ajeng kan pundhen Ngamarta, nggo aku sing matur. Le mlaku digleleng-glelengke kae. Wah, muga-muga putung boyoke. Lho. Ku dongamu kok elek iki, Wen. Wah, Janaka ora tau gelem leren. Sapenae dhewe. Werkudara. Piye? Mong kari piye carane goleki anakmu? Aku wis kandha karo kowe rasah digoleki. Monggo yen wanjine bali, bocahe mesti bali dhewe. Yen niate apik muga diberkahi karo sing kuwasa. Yen gone minggat Gatotkaca mau niate elek, wah nadyan anakku modar ning paran tak nengke wae. Karo anak kok kaya ngono ya wen. Werkudara carane mulang karo anak pancen kaya mengkono. Kok ora Bu? Nggih. Sawetawis ngaso wonten negari Ngamarta ya, ayo tak dherekake ya Werkudara. Wah, Kresna kanggo ayo tak dherekake. Ketoke kok sagedhagan iki Gustimu kalah lho. Ah iya, aku ya weruh. Runtung-runtung rentengan karo Raden Janaka ora kok mrene ning mrana. Ngababahi pengasihan monggo pengasihane Raden Janaka kuwi kula ndak kira sing paling abot dhewe sak donya. Pancene ya ngono, Gok. Lah iya, wis ora iso menang. Terus piye iki? Gandeng kowe karo aku diutus Sang Prabu Praconadewa supaya ngetutke Dewi Praconawati. Dewi Praconawati wis kepikut dening mungsuh. Malah mbok menawa saiki wis malih tinggal melu para Pandhawa. Apike matur Prabu Praconadewa. Lakon sing dilakon ana ing jagat utawa negara Ngamarta iki diaturake marang Sunan Prabu Praconadewa. Ayo Gok, tak tutke Gok. Alambah prihatos ampatrap semedi maladining nengge menika ta warnane putring Jodipati satring pringgondani Raden Harya Gatotkaca mantreng gina Mahasasamun tanon ingkang pinindheng kejawi amung kamuraning Wang Mahanasa tumedhahing Wahyu Senopati ing jinangka dening Sang Gatotkaca. Sawetawis datan mubah, datan musik, risang tetuka. Dadak sakoleng mangke ana mendung tumiyung.
ingkang nglimputi papan pereng Sang Garuda cengkiripun alam Pasemedi dumadahan tiyak kang mendung katingal wonten atma ingkang tumurun nyaketi ungganing Sang Gatotkaca datan sanes kejawi namung cantri ing Sang Palasara ing nguni senopati negari Ngastina duk nalika Ngastina diasta dening Sang Palasara nenggih Sang Putut Guritna merpeki ungganing Risang Gatotkaca kagiat nenggih putra ing Jodipati wau. Kuncang kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking tias baliwur ulup putu kunggir putuku cah bagus Gatotkaca pune ingkang merpeki kelawan jeneng para kutub kulup Gatotkaca Jugaro Gurira Semedi eyangmu Putut Guritna ingkang jugarake sira wayahku Gatotkaca nggone alaku Semedi nggir Gatotkaca tetuka Jugaro Gurira Semedi Rikata tyan Gatotkaca kinon mapakarga suta tekapira Kresna parta maneher saktinira gugu arepe dhewe ana ingkang wani ganggu gawe nggonku alaku tapa brata iki sapa putuku nggih Gatotkaca ora muka lamun jeneng sira ora weruh kelawan panjenengan ingsun yekti sadurunge wong atuamu lair ana ing jagat pune yang wis manjing ana ing kasuwargan jati nanging dina samengko kautus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen merpeki kelawan wayahku Gatotkaca nggir aku kuwi cantrike eyangmu Palasara aranku Putut Guritna aku isih eyangmu dhewe Gatotkaca Kanjeng Hyang
niat langening kalanggan aglar pandhan moncar non lir kekonang surem sorotetan padang putuku nggih sari sesirawana kelawan puniyang tumuli nyembah sesedokan bekti kula kunjuk paduka Kanjeng Hyang ya ndak tampa ora liwat pangestuning puniyang tampan ana kula pundi nggo jimat paripe dayananing kasantosan Kanjeng Hyang mugi ya keparengga paring dawuh menggah menapa wigatosipun dari padukan jugaraken kelawan ingkang wayah pun Gatotkaca sumurupa sayektipun eyang iki cantrike eyangmu Palasara duk nalika eyangmu isih nadeg Nalindra ana ing negara Ngastina lan eyangmu Putut Guritna iki minangka dadi senopati ning perang negara ing Ngastina duk nalika semana ya mung nalika semana pun eyang wis manjing ana ing alam pamancat nanging yetinipun eyang tansah ngerti marang ngobah musiking putu-putuku Pandhawa lan putuku lancur-lancur Pandhawa ngerti ya Gatotkaca kaya ngapa kagiat penggaling puniyang nalika puniyang tinimbalan dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Bathara Guru lamun puniyang ingkang piniji matedhakake kanugrahan ingkang winastan Wahyu Senopati jernyatane yang tilasing Senopati negara Ngastina mula rajeneng mokal lamun puniyang ingkang piniji kudu maringake wahyu marang sira kulub Gatotkaca kinarya jangkeping kekuatan lahir lan batin nggonira besok bakal mengku bawat projing Pringgondani mboten wonten ceceking raos kula badhe madheg Nalindra wonten negaring Pringgondani nadyan kita ora ngerti nanging puniyang ing wis wanuh marang gelagating wong atuwa kita ya kuwi ibu kita Arimbi apa dene wong atuwa kita Werkudara lajeng kepareng paduka Kanjeng Hyang kulub pancen wis piniji lamun sira ingkang kudu dadeg senopati ning para Pandhawa lan senopati ning negara Ngamarta mula nggih dina samengko ora usah dadak walang ati kang dadi penggali kita ulun eyang kita Putut Guritna ing ngemus pinaringan wujuding Wahyu Senopati dening Sang Hyang Jagat Girinata kadhawan swara matedhakake kelawan jeneng para kulub Gatotkaca bebarengan kelawan ulun tumimbal lair maneh ana ing Madyapada manjing sajuga ana ing angganing putuku si Gatotkaca nggir tetuka gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung sabaran kadulu wukir moyak mayik Sigra patrap semedi Sang Putut Guritna ingkang wujud atma kadhawan dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kita momong dhateng jagatipun risang Gatotkaca riwusnya maringaken Wahyu Senopati kelawan ingkang wayah Sang Gatotkaca sigra manjing sajuga angganing risang tetuka Sang Putut Guritna Rekata tyan Gatotkaca tinon mapakarga suta Tegapira Kresna parta maneher saktinira ing jaran weng-weng lega rasaning atiku dina apa ing enggak gayuh wis kasembadan
kedunungan Wahyu Senopati Kanjeng Rama Kyai Siwa Ngamarta Siwa Ndarawati lan punden kula para Pandhawa kula ingkang sowan sepinten kalepatanipun ingkang putra pun Gatotkaca kula nyadong deduka ing kathah dene kula kesah saking negari tanpa pamit namun nyatanipun kula ngupaya dhateng kegiatan batos ing menika Wahyu Senopati kula ingkang sowan Rama Kyai kula ingkang sowan netrane nganggo rapo kene dungane engkung lir kanikara sageter lir wuwu sing pine panca pepetoking ayamana toga wonten dawuh diwaji bali mora bareng karo adhiku Pracanawati ingkang dautus supaya nglembut pustaka Jamus Kelima Sada nggonku bakal ngudi tuwa lales lara wirang batine wong tuaku piye go kentuk gawe apa ora la kok bendaramu wadon ora katon entuk gawe apa ora kula nuwun sewu sinuwun Prabu Pracona Dewa inggih Prabu Pracona Yaksa sewu kalepatan diagung pangaksami. Kula nderekaken Gusti kula Dewi Pracanawati sowan wonten negari Ngamarta. Ingkang sekawit wonten trontong-trontong sulak ing pepadang ingkang rayi saged. Inggih menika angrebat pustaka Jamus Kelima Sada. Nanging gandeng kula aturi kondur sajake randhat anggenipun kondur tumunten katututan lampahing para Pandhawa wekasan kula nuwun sewu sinuwun Gusti Ayu kala Pracanawati nalika semanten kapandhuk raos tresna kaliyan Raden Janaka sakmenika manunggal kaliyan para Pandhawa wonten negari Ngamarta pustaka Jamus Kelima Sada ingkang sekawit sampun saged kaboyong kakunduraken dhateng para Pandhawa sinuwun wae Bojleng iblis lanang padha jek-jekan ora sembodo ature ning ngarepe Pracona Yaksa. Wah, ya yen ngono ora aku dhewe ingkang ngluruk ana negara Ngamarta ora kelakon panjang kagugok wonten dawuh. Damna para wadyabala sacukupe nderek marang tindak ingsun gulunge negara Ngamarta kok.
Laruta saking Gudha Sang Kurukula yen namutusa Sang Sri Kulub Gatotkaca ora kanthi kanyono-nyono sira sowan marang Praja Ngamarta mongko nembe lagi dadi pirembaganing para sepuh Gatotkaca anakku bocah bagus saka ngendi kir wah wong edan minggat ora pamit karo wong tuwa saka ngendi? Gatotkaca anakku cah bagus kowe saka ngendi? Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadhawadanawa. Kanjeng Rama Kyai kula nyuwun pangapunten racaturan. Anggen kula kesah sawetawis wekdal saking negari Ngamarta. Sayekti estunipun namung badhe pados kanugrahan kegiatan batosipun ingkang putra pun Gatotkaca. Sira golek kanugrahan wujude apa mugi andadosna ing kawuningan ingkang ngaranan Wahyu Senopati apa wis bisa kelakon panjangkaning sira kulup nggih sampun kelampan mara coba matur marang awakmu ing Ngamarta ingkang sekawit kula nglampahi tapa wonten pucuking argi mawat dumadahan boten kanthi kanyono-nyono kula karawuhan Kanjeng Eyang inggih menika putut Guritna ingkang katampi gesangipun wekasan dados ganeping para Jawata matedhaken Wahyu Senopati jernyatanipun Kanjeng Eyang putut Guritna menika saknyata Senopati negari Ngastina duk nalika Kanjeng Eyang Parasara ingkang dados Nalindra tumuli sakmangke manjing sajiwa angganipun ingkang putra pun Gatotkaca Kanjeng Prabu Puntadewa wah anakku cah bagus nek mulunga entuk kanugrahan gawe tentrem wong gerak ning janji lek mulunga mung gawe untran-untran tumindakmu ora becik aja takon dosa kecek dhewe inggih Rama Kyai syukur le cah bagus diniku entuk kanugrahan muga-muga kanugrahan mau sanyata dadi kekuatan lahir lan batinmu Gatotkaca mriki Rama Kyai nyuwun pangestu kula ingkang Sawandara nyuwun pangapunten ana kawan Petruk suwan tanpa tinimbalan ana wigati apa munjuk atung sanipun Sri Prabu Darmakusuma Sewu Pati Agung mangaksami iya Petruk ora dadi ngopo sekawit kula tenggo wonten alun-alun nanging dumadahan geger kawula sami nungsang puyang numbuk bentus lampahipun ana apa Petruk wonten Alindra Yaksa ing jero Prabu Pracona Yaksa inggih Prabu Pracona Dewa ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara madosi ingkang rayi Dewi Pracanawati wah Gatot sendika Kanjeng Rama Andya bala Pandhawa yoga mulung
Angung siring sata Kurawa kambahongke. Sapa iki? Raden Gatotkaca kowe sapa? Pracuna Dewa Pracuna Yaksa. Adhiku wedok dikurung ana negara Ngamarta. Wong Pandhawa wilicik jiring getih wedi Madaya luwarana adhiku Pracunawati. Babar pisan Pandhawa kon ngulungke tangane. Bondo tanyak krincung sikile. Ngamarta bakal bedah. Bondo Ratu Ngamarta boyong putri Ngamarta. Gimerdasmu gaglak limpamu ah. Oh. Oh. Biar mampus e. Gang begini nyuwara kok ora metu to. Males tangi. Males tangi. Kowe nang ban Gus Konco. Ayo kono terus ke kono, ha? Terus ke kono ya. Rampung kok. Wis kok, wis. Truk. Kanca-kanca kon ngopo? Kon mulih. Oh ya wis. Karo nek kon ngopo ora. Pedro. Nun. Wadya balane Kanjeng Rama kon ngrewangi. Nggih.
ngarsa madangi jagat tumungu-mungu paning sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mekalan gunung-gunung sampun paripurna Den. Kang Putra sampun kasembadan gayuh wayu Senowati. Ya. Mugi-mugi dados kasantosaning lair lan batosi. Anggone badhe ngesuwi para kawula sak negaring Pringgondani. Ya Semar. Sura Sudira Jayan ingkang rat suwah brasta kaping kula Darmastuti Rahayu Sami Makarya Rahayu Samya Pinanggih. Kula sak kanca nyuwun pangapunten nek wonten lepate nggih Den.